Gak, raine karawamu kok. Ngijoli nek pemaku. Kowe gak jare nek aku sing kalah kan iki to sing ngijoli anu. Nek Hamid menang ya to. Aku nyanyi karo ngene lho. Eh, kimo request-e bose sak kajos barang request-e bose. Tok papenge bleduk tok. Disaponi sik apa-apa? Koyo ra ning ndi-ndi tantenane. Iki duso. Hah? Ayo jambung. Wedang loro kudu lho. Wong loro kudu iki lho. Wis gedhi jambunge. Lah pusat iki ning aku iki paling gedhi ya, Gur. Mawar sih. Pakna, ojo, papinge ya gak apa-apa. Taping, nah. Tanto antuk maping bareng. Ayo cah. Ayo. Kata dia apa? Ntar pulang-pulang bangun mobil ini. Tapi ini gendeng cuk. Alah kok mesti padu toh. Gak bargi Mbak Emi. Matan ini sorry paping. Iya. Gendeng bi, gendeng ya. Ile paping isor lho, paping. Pe apa pe ii eng. Ini. Moyo caloro boy abu-abungan apa kok malah abu paping. Caloro. Ayo. Cor aku mau ngoro lambung-lambungan timbang ambung papenya apa? Ayo. Sayang tenanan dong karena lemah ini. Oh iya. Pak air angin ya. Pak bisa enggak ya? Pak telu, pak telu. Telu apa? Yo, loro. Ya la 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 la. Ganteng ganteng. Cuk, mas. Mawur. Mana nih ora? Oh. Mana pura lagi? Dari kenganku bos lagi. Bos. Udah berapa sih? Ini apa sih? Goyu ke kalian gitu loh. Ini pora. Apa sih yang juga bosnya apa? Delok. Bosnya cek delok bosnya apa toh? Ya bingung panik ya. Ayo cah. Pindah Rene KB di sini ada bosnya loh. Tapi tak mau lagi. Malah kue pak. Bingung malah ngabung. Apa yang pengen sepuluh sudah nih, gak oleh. Ini gak bisa di cancel ya. Anu bos, komentarnya bos, kon ngambung tukang. Ngambung tukang kok ya memang. Undang bos sih. Lep, bu bos sih harap pak bos sih pernah ngepot doa ini sang ini. Yo. Kira saya dibatal nih. Gak iso. Ya, bojomu tak sengsara Mbak Dip. Tampot, tampot. Saya tak mikir nih, apa jalannya. Temuannya Jos pada wis menang sih tak mikir apa ya mending lo sama sih mungkin anak waktu udah diomong nih aja yang buri-buri atau hari ya wegi adini ya hehehe uwes gendang.
yang diomongnya apa ini calai apa. Eleng anu e, wis sandal. Ora iso tak ujangne. Ora bose ora metu ki. Jumba anu lho. Cok rasane kan. Yen kualat Mbak Aimi. Aimi kualat. Dukono merot kene ngambung aspal iki. Kaping cok. Weh, ngene. Berdiri toh satu menit berpelukan karo kajos. Berpelukan toh kok meluru berpelukan. Berpelukan ngene karo kajos. Anggi kilo. Anak ne lo Anggi Haryono lo. Hati-hati. Ayo Mbak Mia. Mbak Mia iki biyen ning gonku lo. Saiki iso ning kono mbok pelet to opo. Cah. Ayo ya. Bos 14 ayo bos ayo satu bos 14 orang bos aja bos bos satu orang satu bos lek karo bojone HP ini digledak nih mesti lantang di pantau ya. Bos yo kali tiga yo kali tiga yo kali tiga yo bos. Ini segera gue kalah Met. Mikir lo Hamid kalah kan nyapa cepet sing pok sing gue adel pokok masih ngeratan karo bengok yeah. Maling maling ngono ya ngomawur bentuk wakil atau Mbak Hamid dikit Mbak ayo kalah nih Hamid kalah dia ini pinggiratan karo bengok maling maling. Bosnya neng timang, bos. Nasi. Napo, bos, bos. Anggi Haryono makasih ni. Aziza. Met. Melayu. Tika Nuri. Neng pinggir. Juga deratan neng, juga deratan nau. Yo, kita kata. Enca kali tiga saya neng 20 detik. Yo. Ayo. Bosnya meneng di toh. Lebah biasa nih bos. Bos. Mbak. Wih. Bos. Iya. Nih mbak. Caca. Caca di luar rawat. Enak bosnya melayu rene kabe. Ayo cah, bosnya ngebur rene cah. Ayo budar rene apa ya. Apa ya. Orang Banyu Blas ini Mas Hamid. Ngapain kok. Bentar ya. Bentar, saya ini dang. Ayo, ayo dewasa, ayo, ayo, ayo. Ayo si Mano. Maling! Maling! Ini ya. Yo nek tukang nek kudu jane ngambung tukang. Ngawur e. Oh, wong nyerpis mobil lho. Ngambung truk e piye? Karo bungok maling-maling. Tengah, nek tengah rada adoh. Wis sik tanggomu kuwi. Enggak, nek tengah kok. Ngawur e tanggo piye? Ngancuk. Pengen tetok ya. Pengen telu, pengen telu ora bareng tapi sitok-sitok. Aduh. Iya, Satu, dua, tiga.
Wes. Gah sepentuk iki wong aku. Gak. Ora obat apa wong iki. Wah. Yo. Wei, wei genao. Kulo nang omahku pasti polisi lho. Ngarep omahku pasti tentara apa dampek. Untungnya wonge roh mendulan nanti TikTok gak roh kaya bedil lah. Jadi katene bojone Mas Hamid karo anake. Iki bojone mesti muni ning anake. Ya Allah, Dik. Sane bapak jenenge ya, opo wis ora ngono. Nek nyusul Mas Hamid nang ngomong bojone Mas, sing sabar Mbak ya. Sabar Mbak ya. Tak tok ne it. Yo tak SS. Au! Bar iki bengok opo ne? Sik, orang bengok iki. Sik, ki opo iki sampe mbok SS opo iki ngancam kok kowe? Gak au. Sebi he. Lu wis ngene tak omongin kok. Oke. Amit kalah. Mbak Aime. Ngapa Mbak Aime? Oh, Kanjeng Putri. Ah. Sik. Gak iso iki terus semangat-semangat oke iki duan. Iki kada calon lagi, iki gak calon iki. Kelihatan mantul iki. Mau gue harus dikai keluar apa diculne apa mbok SS sok gak jalan nih. Enak mau wes muni ya. Saya gak kacau putri saya ngenteni nih ini enak ini nih. Duh, ya toh. Dan ya. Man, ayo. Bosnya ngapo tapi bosnya semudun ya. Oh Mbak Ime nih kita loh Jos mosok kasih Pak Mbak Ime mati ya Nayam cemas kau deh. Amit kalah bawa sapu nih pinggiratan garung gitar. Yo, gas. Tapi karo nyanyi. Aku mau nuju. Nopo. Mau kamu lakuin dah, lakuin nanti deh. Ini ya, dengarkan ya. Yo. Pae pokoknya kalah iki. Tiga ya kali tiga. Wek. Kalah wi cah loro berpelukan ngadeg. Karo demek karo demek ra karo Rama demek anu rambutnya kajos dikenekne lah kok kajos yo demek anu Rama kenek loro berpelukan berpelukan ya Mbak kali telu lo sing kuse Mbak wis Mbak ampuh erot nantian aku. Ayo cah, pengiru wong loro berpelukan pora. Cepet wong loro berpelukan karo demek. Demek rambutnya ngene. Demek rambutnya ngene. Ayo. Lah, dalah. Jagret. Poin tone spor. Ya wong loro iso kaya ngene. Jan. Oh. Hai ya, ben gak apa? Bidarene merong berpelukan ora? Gak popo. Ora popo wis. Kalahno aku. Gak popo. Ayo cah kabeh bareng-bareng share ngene. Share ngene bose, share ngene bose. Share ngene bose. Makinan. Cemas kau, Dik. Cemas kau, Dik. Tak semis sih. Cemas kau, Dik.
Saya bantuan aku. Oh, Mbak Nikini, tenan. Mbak Putri, Mbak Aimi. Ah, kikis yang main sepur. Apa Jos? Mbak Kanjeng. Mbak Kanjeng Putri. Dijarin Mbak Kanjeng Putri, gini neng kuno. Berarti tah yo isi kuno kilo. Orang dekene duduk kanjeng dekene. Oh, tunggali lo, tunggali kanjeng. Jengat, jengat. Aja bisa mah tambah tambah tuh. Ya tak semua. Set. Emas kau dek. Beli gear, ayo cah, gas ya, gas. Yuk, pecah. Ini bos, bos itu bareng cah, ini bos itu cah, bos itu cah, itu cah. Ngapu sih, ndang. Wes, Mbak Anjeng. Hei. Ini share bos wedok karo di share neng akun Gilby Sahid neng iPad ya kayak kau ini ya. Stop, kilo, ungkulono kilo, kena bengak-bengak nih ratan ku. Orang bengak-bengak ngene wong. Tapi kok doa. Tapi 10 meter jarak songko HP mu. Ngomong. Ayo. Iki, ayo wes, wes iki mau sing terakhir cah Jonah sing sak Mas Jame tau sih. Ayo dewasa, ayo. Ayo, ayo, ayo. Aku pamit dulu ya. Siap Mbak Anjung Putri. Mbak, anak hiburan iki aja metu sik iki deloken iki lho. Aja metu sik Mbak, iki enek. Kok Andre telat gon tekomu. Karena kau antri kita kok kendero ane toh. Ayo apa ini di DKI, ayo dewasa dewasa semangat. Yo yo yo. Gak bareng gak bareng gak bareng, ayo cepat semangat. Ayo 10 meter ya jaraknya. Mundur. Iya Jos melakukan Jos. Yo koyok mau. Kak melakukan. Mandang ayo dewasa dewasa. Kudok nih rumah sakit mau seorang ngerti wong stroke. Yo cinta nono. Ayo mundur mundur terus. Terus terus terus. Terus terus. 10 meter iki lagi 5 meter wi. Terus. Terus. Oke. Yo yo mundur aja apa maju neh, mundur neh. Oke. Dung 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 Besah ki besah sak luar. Ayo musuh aku piye, Mit? Musuh aku piye? Tak hubungi bosnya sih aku mau. Siap balik. Terima kasih banyak udah mampir, udah nge-give, udah berbagi rezeki, semoga wis gak kanggu Mbak Eme tok kanggu kabeh. Semoga ora ana. Wis nyapo to jero? Iki masone nyapo jerum ning dhuwur kursi bener. Ngerti apa Halo. Hei, nek jerum ki ning ngisor jo ning dhuwur. Wis. Kang Samet. Yo. Terima kasih Mbak Aimi, Mbak Kanjeng Putri, wis intine kabeh kalian semua sing wis gabung. Semoga sehat selalu. Halo, diduki den. Diberi kelancaran. Nah, biduki. Bila ada yang terdapat musibah atau kena wis apapun kuwi muga-muga nanti kena apa ya udah
paham dhewe to Mas Hamid kok ngono kuwi. Mangane kok sapa iki? Ya aku lah aku lagi roh kowe muni ngene iki. Gak tau bersyukur. Aku kaget awake muni ngono. Kene iki ndungane Caca. Intine kabeh. Wis ben sehat selalu. Iya. Kulino Mas Hamid biyung iki didungane to Caca iki wis. Awakmu iso koyo ngene mergo Caca bareng lho Mas. Lah, lah gaya ni. Cai kadang dulu wiki, gaya percaya. Laru ni kena jebolan pondok.